Orang ini cemplok pasir. Cemplok pasir? Cemplok pasir. Ini bocah ini. Loh, iki ndi? Iki obat tepok nang tapi jenenge cemplok pasir. Ora piye? Ora piye? Ora enak, ngomong. Sare-sare tepok. Kowe ora aku ya ndak sedulur. Kok rasa ngebutke wong lanang sih? Ayo ora keling. Presiden. Iya, Cik. Oh, berarti yang lagi. Suminten. Suminten iki kan perang. Nek kowe mau, mergo kowe gak tresno karo cemplok. Berarti cemploke metu-metu. Oh iya. Aku tak kan ngomong karo si Cemplok lungguh siki. Lho, ayo lho, lungguh sik. Ayo, Bro. Kowe ora. Dengan bertok iki digantung karo Suminten. Pokok. Tak wis pakai wis apa. Koyo ora panen iki. Suminten. Aku sing tak kalau timnas Brata. Jenenge aku pulang-pulang nek apa-apa ora timnas. Oh my god, pakai ini. Opo iso kandine? Kok iso kandine? Ada perlu sama jenengan ngeten lho, Mas. Ora perlu opo? Iya, ora perlu. Nanti saya iki kok nanti bahasa Inggris ada. Ora pangling Malaysia. Nanging tak puspadake. Kula sinten? Janur Gunung. Kula sinten? Janur Gunung. Kula sinten? Janur Gunung. Kula sinten? Suminten. Nanging kula Suminten tapi Mas kula sampeyan kapan sanget kalian panjenengan lho, Mas. Ojo kaya ngono sih. Dipuspadake kok ayo kok ojo. Sakmene bani. Hukum aku. Nek jenenge jatuh cinta tapi rasa memandang sapa-sapa anane cuma aku sama kamu. Nanging manusia. Apa? Sudah. Nek ngerti. Ngopo? Nah, sing gantung sing wedok ya. Mas Boto iki goblok, ayu suarane apik kaya moh. Moh nek karo iki. Lah ngopo kok moh? Moh, mergo aku duwe pacangan. Wah. Sapa pacanganmu? Opo ora ngerti? Sejatine ingsun wis duwe pacangan. Suminten. Nek kula menika terus masa ekspektasi panjenengan lho, Den Mas. Ora iso. Ing atase putra bupati iki kudu duweni sisiane paling sisiane sampe wonten iki lho. Ora karo kowe. Panjenengan kok ngrasake sik to. Cilik wae. Ora iso. Cilik wae. Setitik wae. Ora iso. Jenengan kok yo jenenge ibarat panganan kok nyicipi sik ngono lho. Ora iso. Suminten. Lah aku nek kok nyicipi tok gelem. Ajarane ngono. Kenapa gelem ya? Ora iso. Agawe ruciteng gawe kang si
Opo? Aku tresno kalian panjenengan. Ora iso. Aku wis dijuluke marang bapakmu. Bapakmu sapa? Bupati. Bupati sapa? Bupati Purworejo. Jenenge sapa? Sopo? Lapo? Sopo? Aku ora ngerti bapakmu sapa jenenge. Sing pokoke aku tresno karo panjenengan. Ora iso. Aku wis dari pacarnya. Ora liya iki cempluk pasti. Cempluk pasti. Cempluk pasti. Endi bocah endi? Lho, iki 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 sapa tepokno aku tapi jenenge cempluk pasti. Popo. Kene. Ini kowe takut. Oh, ini kamu iso dadi pasangan kamu den Mas Bro. Kowe ngerti nek iki pasanganku. Mas Broto itu yang jauh sekali. Doyan badake apa? Kata-katamu kok doyan-doyan. Jenengan seneng boten kalian suminten. Ora, aku tetep wis marang sira. Aku ora doyan iki bareng koyo ngono. Aja ilang-ilangi kowe sapa sing ngadeni? Jenengan lagi wae ngadeni. Apa ngadeni aku? Nanti klambiku suwek-suwek iki sampe Nalikane ngono desa kek ora seneng mergo kowe. Wong kelakuane wong wedok kok dadak manjat pohon kelapa. kan kula panjenengan kan kelak to. Kula kan iso menek kambil ya menek kambil tak goleki degan. Kula kurang pripun. Nanging kudu semestine wong wedok iki kaya ngono kuwi. Jenenge kuwi wanita sing tangguh. Contone iki. Apa? Lho, tuwajane cempluk wasiat. Aku njaluk apa-apa iki disembadani. Contone Lho, kopi metu kopi. Teh metu teh. lah terus aku kurang metu apa? Kowe iki Aku kopi ya metu, susu ya metu. ora, Ora piye? ora, Ora piye? ora enak ngomong. Sare-sare ceplok. Iya. Kowe ora aku ya ndak sedulur. Kok rasa ngebutke wong lanang siji kuwi? Kok kowe iki Aku ngalah? orang merebut suminten. Aku ki orang merebut. Terus Dan Mas Broto sih seneng karo aku. Mas, Oh, dadi wong lanang aja tumbak cucukan. oh, Lah kowe mau bar karo aku kok dadi karo ceplok? nah iki dadi pilihan bapakku. Ceplok. Kuwi mau wis sisaku lho, Blok. Kowe gelem? Lho kok wong loro kene tak lajenane. Ora kena. Inti sarine apa iki? Iki sarine. Hah? Yen kowe ora gelem dadi bojoku aku wis edan. Ah. Rono. Nek aku edan, aku wudul. Bladang ayo Dan bladang. iki ora saya ya. Nek ora lho. Dan Mas, jenengan aku edan apa sing arep nambani? Sing nambani dalane Dalange nambani aku iso. iso Ora iso, dalange lagi bar loro. kadoro lambung. Ya kan jaluk belum Mbak Pati sing nambani. Mbak Wandi, jaluk tolong Mbak Wandi. Mbak Wandi. Lawati suwo.
Nyapu sih gimana? Nomor pin. Mek mbak, mek endi mbak? Piye, Mbak? Iki sing Sumboto, Pak iki, Pak. Apa? Sing Sumboto samubarang iki. Kok seboto? Lho, samubarang wis merangkasi. Nah, Umur 25. Mbak Wandi ya? Hmm. Ah. Oke. Mantap tadi Mbak, ini Mbak seminten kita paras, kita nembang uyung kalian. Apa ini mau kicing piring? Nyuwun sewu. Nggih. Dipanggil kon nang panggung. Mbak iki lho mbak, iki jenenge Den Mas Broto iki milih ceplok daripada kula tak kali jenengan wae ya mbak ya. Iki wae daripada kuwi Den Mas Broto opo? Oleh kok Ibu, Ngerti ra nggih duwe apa? butuhku karo. Bu, apa sekedar nggih Bu? Pak, dolanan tok wae wis. Ayo mbak ya, dadi bojoku ya mbak ya. Oke. Oh siap, kalau ronde ada anak piro mbak? Piro? Mbak, kira-kira iso apa, Mbak? Pero. Lah jamune apa, Mbak? Kamu Santoyo. Apa kuwi? tok jeng. Tok jreng. Contoh aku jamune sore ngata. Ora ngerti. Sore diobe begini jengat, Mbak. Aku ngombe dulu. Kuwi ora ngombe wis karo padake lho. Dene iki dulu. Ngono ya, Mbak? Salah kowe apa nek kowe. Ya iki kok nyondaku Mas Kangkong. Nggih pripun? Bayarane karo Mas Garek kok aku lho kudune. Lah untu aku kok. Ra iso, Mbak. Ra iso, mrene boleh kok ngekeke, Mbak. Pagi. Iku kan permestian untuk lawak sekian-sekian untuk rezeki. Iya. Kalau dipet di papat, ini aku hitungan. Yo, Mbak, aku sing kok bali tener-tener. Mati. Panjenengan mau nyuwun tembang napa? Kicing piring kalian buyung. Tembangmu yang rumiyin nggih. Nggih. Kalian kula nggih. Wah, aku ini kok Ora iso yo penting joget karo aku. joget yo ora iso. Aku nek ditambani terus. Tambahnya Iki sing telu iki sing iso nambani iki bayar ayo. Terus aku ganer. Buyung ya, Nak, ya, buyung. Buyung. Nah, buyung. Nembang bawa di. Buyung. Buyung iki bawane piye Mas Arek? Ayo, Bu. Rembulane sumunar. Ya. Apa, Pak? Ya. Rembulane Tos. sumunar datari hangi tari tawang. Ayo merebatatin. Ya ana bebungah saka apa iki saking Cakruk Kembar RT 2 RW 3 Blagang Kulon Riok. Ya dia ten 900.000. Nah. Moga batatin ya. Nanom ya. Nonanong
Lo lalu sayang kekeret mana masih ada nyanyi wong nandang wuyu nano taman loro asmara duh kusuma wilangan loro lan sanga lan kalih nonano ya mugi welas maka buka celok nah dulu apa yang kena mbak Tatin yang kena ya buyung nah ya langgam sih ya kok dangdut ya maka dadas saking penggemar berat itu bisa kangko nyuwun lagon ninggal katresnan oh nggih pun garap samboyo oh nggih monggo nggih sam apa tapi kita
joget iki, Pak.